Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Capek dulur, medune kalem, munggah cepet apa dulur. Pilek. Aduh, Jan. Iki mau lagi apa jare? Ganti sil kopling dulur. Kopling sing manggone enek dhuwur. Sing manggone enek dhuwur iki dulur. Yo, Jan. Nggone iki susah masalah dulur. Gone susah pol, jadi Pak Telo iku harus kerja kuat, kerja keras. Piye carane sing bau cilik iki dulur sing manggone enek ngisor, sak ngisore setir iki kudu kena dulur. Aduh. Manggone iki nyekit kudu lurus pas ngunyerne iki lho dulur sing angel. Aduh. Jadi Pak Telo iki yes, enggak patah semangat. Opo sih diganti dulur? Sing enak terke Pak Telo si jenenge si buntrut. Ya. Ngene iki dulur sing diganti. Iki kaya modele kaya ulek-ulek iki dulur. Sing manggone enak isori setir. Aduh. Angele masange dulur. Kemungkinan ki opo nggone sing rupek iki dulur. Aduh, sing model kaya tungkel kaya ngene iki. Aduh. Jan susah, Dulur. Kaya ngene iki. Iki manggone nek ngisor kono, Dulur. Nek ngisor setir diarani masange modele ngenten iki, Dulur. Oh, ngene iki. Iki diarani kopling dhuwur iki. Kopling dhuwur sing manggon iki lho, Dulur. Iki sing enek baute lurus kudune nggone lurus. Nek ra lurus ki piye? Wo. Pak Telo mawar nangis angel pasange dulur. Yus sing ngene kira-kira terus gek sersaiti-saiti makane Pak Telo kaya rada gedhi tadi ki. Ngene-ngene dulur. Saiki wis berhasil dulur. Marga no sing bocor-bocor iku marai kopling iku gak iso nyetut gak iso puenak dulur. Dadi nek dimasukne iki grak. Dadi masalah iki ki si manggone kene iki rembes dulur. Njaluk ganti. Terke Pak Telo si buntrut ae. Koplinge sing dhuwur njaluk ganti dulur. Alhamdulillah Pak Telo ki nek urusan ganti ya titik-titik iso. Lah si kopling ngisor dulur. Iki si kopling ngisor dulur, manggon ngisor. Si modele kaya kapal terbang iki sret. Ning Hong Kong. Iki dulur. Si modele kaya kapal terbang iki rodok penak dulur iki. Manggone enek ngisor. Dadi dicepot baut sisih dadi. Nek sing manggon dhuwur. Wangele pol dulur. Sing tak ganti iki mau iki dulur. Sing modele ngene iki. Iki sirupane ireng dawa iki dulur. Bocor. Coba tak resiki dulur, pangkas sik bocor. Jadi sing iki mau sing manggon nek kene iki dulur. Nah. Sil kopling manggon dhuwur. Iki nek ora diganti iki kopling iki gak nyetut dulur. Mesti masukne wangel. Dulur kabeh sing enek endi ae pengalaman harus kita coba supaya kita lebih ngerti dan juga kalau sudah ngerti irit iso dandani dhewe insyaallah dulur. Nek ming manggone dulur nyepet angel ora. Alhamdulillah Bu Tela support ngemangi bantu dadi masuk Pak Eko. Iki diarani sil kopling dong. Aduh, lera kena ini dudot. Walek. Ya. Ya kok walek yang biar ini. Kewalek lah masang dulu lagi. Tapi us gak kanggu, gak popo lah. Nek Pak Telo ki tandone dulur, sing kaya bulek-bulek iki ngene iki dulur. Wakeh dulur, dadi piye ta yo. Tinggo nyambet gawe nek gak sehat, gak normal iki sing jenenge kopling dhuwur iki dulur. Kopling iso kopling dhuwur. Kuwi iki kaya mayoritas dulur.
Kaya sering ngono lho. Nek kaya ban iku ya ya sering sama aja ban. Nek diarani kuping dhuwur, Dulur, kuwi gak sama karo gati karo iki. Gak sama karo liyane, berbeda-beda. Iki cadangane sing anyar khusus dalam segede Dulur. Kupling ngisor regane ya larang. Tapi piye, tah ya kuwi kegunaane ya harus dituku. Nek gak dituku, nek sile tak kepak telone plus, ya terhambat to Dulur. Dadi nyambi kene, nek si urusan sile Dulur, sak mene mbane iki Dulur. Wis. Akeh. Akeh. Wah. Akeh. Sak adah Dulur. Nek bengkel insya Allah iso Pak Telo Dulur, iso titik-titik. Nyuwun sewu Dulur. Mangan jambu. Jambu air. Legi rasanya Dulur, legi tapi lagi gigi piye ngono. Suara manuk. Manuk anak. Gene Pak Telo iki kuwateng niki pekarangan rumah Dulur. Gek enek omahe rada ado-ado, dadi sing manuk-manuk kuwi lewat gene Pak Telo iki ya akeh. Mantap Dulur. Nek urusan balon Dulur, ya iki. Balon dop kuwi nek ketoke getar Dulur. Dadi iso mari mati Dulur. Dadi kudu masange kudu kenceng. Tek. Harus kenceng. Nek ora kenceng mati neh. Balon. Nek urusan mobil-mobil nek gak menak iki gak nyaman Dulur. Ditumpaki pun gak menak Dulur. Nek ditumpaki menak iki mobile Pak Telo ku iso ceria lah pokoke. Gak dadi pikiran nek arek usung-usung ning gone dulure cegreng-cegreng lah. Let's go. Iku simbake sing sering komen-komen ning gone Pak Telo iku. Mbak Sose, selamat siang. Ojo lali. Maem 3 kali. Semangat bekerja dan jangan malas bekerja. Juga Mbak Eyang itu sing komen-komen Pak Telo. Semangat. Oke. Pak Telo selalu semangat. Angus Dulur, dasare Pak Telo ke putih. Kena angus yuk ketoro tuh Lur. Maaf guyon. Iki wis dadi tuh Lur. Tinggal ses. Ses berangkat. Kerja. Ya. Iki tuh Lur sing nek alate jam gawe dijenengi nopsel. Nopsel iki tuh Lur. Kerja keras sampai dari pagi sampai siang Dulur. Nek diarani pasang kopling, nek awake ginuk-ginuk ngene iki nek robos-robos. Ya Allah. Angel. Alhamdulillah iki mau wis lancar Dulur. Jadi tinggal tuku kode-kode lah. Tinggal telepon. Kring, Pak Telo. Angkat sekarang. Siap. Oke. Pak Telo selalu siap. Si penting kendaraan lancar. Alhamdulillah doa-doane dulur kabeh si NND. Mugi-mugi Pak Telo diparingi sehat wal afiat. Amin. Ya robbal alamin. Alamin. Dasare iki mau urung adus dadi kudu adus ya Dulur. Dadi ben seger. Nek aktivitas
Ojo ke susu Pak Telo naik ngomong. Jadi ben jelas. Sing kaya tunggal-tunggal sak menimbani gitu lho. Aduh, iki gitu, lur. Sreng matur suwun. Dulurku, kabeh CNN diae. Jangan lupa selalu semangat untuk menjalankan aktivitas apapun lah pokoknya. Si penting mbok kuwi isa-isa umbah-umbah cuci-cuci. Mbok kuwi bersih-bersih rumah, juga masak. Apalagi kalau yang di luar sana nyopir, nyetir, walaupun panas, yang penting dijaga stamina. Biar kita selalu siap untuk menjalani segala aktivitas. Matur suwun sangat dari Pak Telo kali ini. Jangan lupa di komen, di subscribe, like channel Pak Telo. Matur suwun. Let's go. Aha!